Anakku mbek wong ayu mah. Iya yo iya. Sadurunge matur kang akeh ayo ndak derekake caos puji syukur ngarsaning Gusti kang karya jagat. Gusti kang maha welas. Gusti kang maha murah. Uga Gusti kang maha asih. Iya yo iya. Kaya adat kang wis lumaku iki tinimbalan suwang ana ing Putuk Reja
papanake ing dusun Datar. Ing Datar Kutuk Rejo Lojarat ya wis saka kencenging dusun Datar nggih. Saben taun ngadani sedekah bumi bersih desa, bersih dusun. Tujuane apa ora mulya kejaba mung nggone kepareng ngilangi Sukerta Denda Trimala kang mapan ana ing dusun Datar Kutuk Rejo kene. Dimen wargane manggih ing keslametan, manggih ing keberkaswarasan, diparingi panjang umur, gampang lek golek rezeki. Praya guyub rukun, nunggal cipta, nunggal rasa, nunggal karya. Mula jumbuh lan gawe Bapak Kades luar biasa patut untuk diatungi jempol ing warga Datar kene nggone keparang leluri budaya, nggone urip budaya. Monggo para biya kanggo sedekah bumi nggone caos syukur marang Gusti kang karya jagat iki ora sithik ning awit saka gedhe rumangsane gedhe syukure nadyan to nganggo para biya pira pisan ning ora bakal duweni rasa gelo kang sarta tuwa ning malah rumangsa bombong seneng. Iya kaya ngono ya ya wis saka keprigelaning segenap panitia nggone ngumpulke warga sak dusun dasar disuwi dening Bapak Kades ingkang pungkasane saben taun bisa ngadani sedekah bumi memetri dusun. Iya dusune ya bersih dusun, desane ya bersih desa. Matonipun jenenge Bapak Kades sik ngasta sebagai kepala desa wis saben taun mesti caos syukur marang Gusti kang karya jagat nganggo srana mbeber kelir uga gelar gamelan. Oh, budaya banget ya budaya banget. Mula sepisan ngaturke pambagiyarja marang Prokopintan Lojarat mligine Bapak Camat sak jajarane, uga Bapak Kapolsek sak anggotane, uga Bapak Ndang Ramil sak anggotane, ora lali kanthi Babin Masih ingkang minangka tiga pilar mujudake satu kekuatan untuk menciptakan kekondisipan desa ngadesa umume sak kecamatan Lojarat kene. Iya kaya ngono. Mula bengi iki go ngaturke pambagiyarja marang para kanca Kades sak kecamatan Lojarat kang kepareng rawuh nyengkuyung apa kang dadi karepe Bapak Kades Kutuk Rejo kang dipapanake dusun Datar kene. Iya muga kabeh tenemun kabagyan karaharjan uga kawilujengan. Ki elok banget kok no. Dasare wancine ya wanci kang becik kula nggone kepareng tasakuran tirakatan wungon utawa melekan bengi iki diniati kanthi sabar lan ikhlas. Aku percaya apa sing dadi tujuane warga dusun Datar Kutuk Rejo Lojarat kene bakal diijabah dening Allah Ta'ala. Amin Allahumma amin. Mula ndonga bareng-bareng rampung nggone bersih dusun jumbuh lan gawe Bapak Kades dadya desa sing gemah ripah loh jinawi, dadya desa sing kebak rezeki, dadya desa sing tansah guyub rukun ninggalake cipta rasa karsa lan karyane, uga tetembungane dadya desa sing badatun thayyibatun warapun dobul. Amin Allahumma amin. Coba kaya ngapa sak dadi pangarep-arep monggo ratake jenenge wayang saiki karo biyen iki wis beda. Ratake saya sing sangka panitia iki mau sesuk wae supaya ndang munggah panggung critane digawe sithik sing penting campurasari. Ya campurasari ya campurasari ning lakone ya tetep kudu runtut. Coba kaya ngapa diawiti saka anak wedok
anak wedok sing cilik dhewe sisih kiwa dhewe sapa Mbak Pipit Andriani ya kaya ngono iki sinden terlangsing sedunia iya monggo wong lek jenenge lemu ki mokal mangane sithik wong yang lemu ki panganane mesti akeh kancane sak dus kono rong dus kancane sak piring kono rong piring ya mung sing sepiring iki sok lelewa sing tegese iki adol semu ya golek lengo kaya dagang sunaku nduk pit kaya apa aturna sinom nyamat sing kepenak sinom nyamat sing kepenak tembang lawas sok kala mangsa dilaleke mergo kalah karo tembang-tembang sing anyar mula aku iki tetep ngugemi manuk manyar susu dawa najan ana sing anyar aja nganti lali karo sing tuwa iya kaya ngono coba nduk ya kaya apa diaturke para sepuh pini sepuh kang keparang rawuh ana ing lapangan datar Kutuk Rejo Darat Kabupaten Nganjuk ini ya kaya apa dados senggaan iki ya kudu digoleki sing ana maknane ya sing bermakna ya maju mas terus maju pantang mundur terus maju mergo kesuksesan kuwi tanpa linambaran tekad linambaran semangat maju mokal bisane tercapai dene kok ana kegagalan kuwi mujudake kegagalan kuwi mujudake sukses yang tertunda ning sing penting semangat kuwi lho iya semangat najan to mau bengi wis saka prigen Pasuruan bengi kirine isih do giyak yen sesuk bengi bablas ning desa Kapuk Loyo ya Kapuk Loyo ngendi papan turu ya Rai suwengi beribu-ribu pulau ning tetep satu nusa satu bangsa ya kuwi bangsa Indonesia mula pesemone ora beda kaya gamelan ana bonang ana slengkem ana dembung ana saron ana kendang ana gong beda-beda kuwi sing diarani berbineka tunggal ika ya kaya ngono ana yoga ana peniti ana sound system ana dalang ana sinden kuwi beda-beda ning barang datuk dadi siji dadi ana keindahane lan mujudake satu kekuatan yang tidak bisa dipisahkan ya kaya ngono Indonesia
negara sing kaya raya. Wes mudah-mudahan wae kebetan ki para pejabat pemimpin sing ana dhuwur ki yo nggatekke sing ana ngisor. Ora mentingke kepentingan pribadi, ning kepentingan kanggo warga masyarakat. Anggere sing ana dhuwur iki ora mung mitungke wetenge dhewe, aku percaya yen to masyarakat bisa ngenyam kamardikan uga kemakmuran lan keadilan. Ya, kaya ngono. Gelem berbineka tunggal ika tenang kok mbok tuwuh katentreman. Ya ning kene iki sing diarani berbineka tunggal ika. Wong anggere berpancasila, kuwi lingkungane bakal tentrem, keluargane bakal ayem. Desane bakal tuwuh desa sing gemah ripah loh jinawi tuwuh keadilan. Mergo selama berbineka tunggal ika iki ibarate cilik-cilikan wae wong gendoren iki ya berbineka tunggal ika. Mula kowe dundung kae ora kena milih mbuh kuwi entuk suwiwi apa kuwi entuk endas apa entuk ceker apa entuk pupuk apa entuk brutu kudu diterima mergo berbineka tunggal ika kaya ngono kuwi slendro nduk slendro Batasno Kembang Anies Pepeling Mas
kolaborasine budaya lan agama. Jadi cara gawe Mbah Amu Sidik Amanah wis sing saka pondok pesantren Al Badru Alaina. Jadi awake dhewe iki cara genahe urip utawa hidup dengan seni ia akan indah. Hidup dengan ilmu ia akan mudah. Hidup dengan agama akan semakin terarah. Jadi iki manunggale ulama karo umara. Nggih to, Pak Bu? Ngono. Jadi dawe Mbah Amu Sidik Amanah iki ya kaya ngono kuwi. Anggere antaraning kiai karo ulama umara kuwi dadi sawiji, kuwi mujudake kekuatan yang sangat luar biasa. Ngono ya ya. Mula awake dhewe ning budidaya kepiye nggone ndadekke siji budayane dhewe sing adiluhung. Kuwi dimen saya ngrembaka. Ning ya aja lali merga sing diarani pangkeliran kuwi mujudake sampiran samubarang. Mula sing isine ya werna-werna. Ana tembang dangdut kuwi nuruti bocah nom-nom saniki. Ana tembang langgan kuwi nuruti sing wis padha dewasa. Njerono meneh jineman kuwi kanggo para sepuh. Iya. Dadi komplit. Mergo penonton iki majemuk nggih. Ana nom tuwa gedhe cilik lanang wadon. Ya mung imane ora nganjuk, ora tulungagung, ora Kediri, ora Blitar, ora Galek, Ponorogo nganti bablas saka Jawa Tengah. Sing diarani wayang kulit ki anggere sik kangik limbuk iki kaya jebul-jebul. Sing nonton ngangger bar kangik limbuk. Iki kira-kira mau penonton ki 2000 kok tek-tekane karek 15 jumbo dawe Bapak Kades Kutorejo. Iya. Kaya ngono. Mergo pancen jaman saiki iki do nyambut gawe dituntut golek ekonomi nggo mencukupi kebutuhane kulawarga. Mengko mung mburu seneng golek hiburan ning tek-tekane ora bisa nyambut gawe. Ya. Kaya apa ngandhake Mbak Sulis Eva. Nah, Mbak Sulis Eva. Coba ngateko wong ayu. Kaya apa disepati Mbak Sulis Eva sing kepareng jumeneng. Sepetut dados yo. Kaya apa?
dalu wong ayu. Wilujeng dalu Mbak Limbo macane. Saturunge ngaturke tembang, ngaturke salam sungkem kagem warga masyarakat daftar Petuk Rejo Lujarat Nganjuk mligine Bapak Kades uga Bapak Kades sak kecamatan uga saka Bapak Pincang Lujaratna. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu rahayu rahayu. Ini sinden tersinggih iya iki. Kebak kawibawan. Omongane terdak-terdak ning ya kenek dirasaki. Iki uga ana pundutan gending no. Tak wotone dhisik iki duluranan sing sangka Tanggung Blutan Tulungagung. Yang dalu mak cangkik kupin mak Limbo sugeng makarya sukses selalu amin menawi keparang kula nyuwun kembang utawi langgam kopi jahe menika kula aturaken dhateng Ki Purba Asmara Eskar ugi Mas Suyanto Eskar ingkang wonten Jawi Tengah Solo kuwin Mbah Wir mugi saged dados jampining saya panglipuring penggalih matur sembah nuwun saking Roko Mas Heru Arahadi. Wah niku dipun pintunaken kagem sarjana karawitan sedaya nggih Pak. Nggih. Wah. Guruwe dhewe. Nggih. Mas Purba Asmara karo Mas Suyanto ki pake sing Bonangi. Napa nggih to? Heeh, Mas Yanto ki pake Dek Yamani. Putrane Mas Yanto to Mas Yanto. Wah. Bapak Mas Heru Arahadi. Hah? Bapak mertua kula niku berarti Pak. Jasembrono lho kowe. Iki streaming lho. Engko lek ngantek krungu babone Ngaturaken wilujeng dalu Bapak Yanto. Iya. Heeh. Nyapa Mas Yanto guyu wae iki. Nggih niki pripun Pak? Mas Purba Asmara, Maestro Dalang Jawa Tengah. Selain Bapak Purba Asmara niki nggih wonten sing berbau-bau asmara. Sapa? Asmara Santon. Nggih. Nah, niku saka Madiun iki. Tebih saking Madiun kok nggih dugi mriku. Heeh, komplit iki mau. Saking cintane kalih Sekar Gado. Heeh. Iki mau komplit nggone keparang rawuh ana ing tlatah Loceret kene. Nggih, sinten kemawon Pak e. Coba tak wacane dhisik iki Bapak Asmara Santo iki diniati sangka Madiun rawuh ana ing Loceret kene. Nah. Ya karo bawa ora apa-apa wong ayu. Asmara Mas Dar. Aja turu. Pak, ya kami jenengan Pak. Nah, ya kok iki ndak tau di briefing lho yang ngono. Nah nggih, kok sembrono. Nek kok ya kok anggere ngono iki mesti mambu. Mampu napa Pak? Mendem. Mboten kula percaya nek yoga-yogane Pak niki alim-alim sekali. Alim sing ditiru ya sing ana ngarep kok ya. Nggih, terus paling lho ya. Ya. Sore kaki Bapak Asmara Santo kumpul saking Madiun, ugi saking Ngawi. Menika Bapak Bambang Tambak Romo Ngawi, ugi Pak Purwinomo menika saking Dumpil Madiun, ugi Mas Prakas sing sangka Ngrambe Ngawi. Iki awuh nusul awake dhewe. saking Ngrambe Ngawi. Ngawi, heeh. Oh menika jenengan kapan nimbali Pak e? Lho, wis rabi marang Mas. Oh dereng. Oh, temen kono bapake dhewe ning kono bakal ya nusul mama. Pokoke oleh jodoh sampean kudu nanggap payang Pak Minto. Nek gak nanggap dulu ana yang kula. Rugi lek randang. Rugi. Sing rugi kula. Kula sak rombongan. Nah, ya.
nganggo bawa Asmarandana sing nyuwara Mbak Sulis Eva ki padha nyemoni karo awake dhewe. Pripun? Wis regep uwungon ora tau sari. Nyangke bakar kencane. Isine apa, Nduk? Sandang kelawan Dadi wong iki wis regep melak utawa tirakat lungone wanci bengi kuwi didoke sangka penyakit, didoke sangka lara. Ning ya kala mangsa ki pancen benturan antarane medis karo petungan Jawa. Ya iku bagian Bagus. Bagiane wong melek sabana. yo. 50.000 lho, Pak. 50. Ora mung 50.000 sik tak imbui. Tak pundhutne jeroan pokoke. Jeroan apa? BH karo cawet. Alam mo, Pak. Lah kok Jenengan nate nekone kula ukurane kleru ukurane pipi to. Lah Pak iki pripun to piye? sing gaweke sapa? Jenengan nggone kula dhewe nyiksa ta. Nek sing gaweke aku mesti pas mergo ono kegedean mesti tak ciket. Ngerti ciket? Dicikut, Pak. Ndah ya lho, nganggep ditulis ngono. Allah. Balene Mas. Wong melek sabana. Bagus. Kopi jahe. Iki dibantu karo Mbak Pipit, uga karo Mbak Bunjung kaya apa? Ya. Sugete tipis-tipis no. Oh nggih. Aja nganti kandel-kandel. Joget tipis-tipis berarti Mbak Punjung tentang napa Mbak Pipit tentang. Sing ning tengah Pipit lek nganti kandel-kandel tuh genjote horek. Monggo Mbak. Nah, ya kaya apa? Sugete tipis, gerakane rampak umpama muterke botol nengen ya nengen, ngiwa ya ngiwa, maju ya maju, mundur ya mundur. Ya, aja nganti seling surup. Ya, kaya apa dados? Wancine surap surya
Kalau serian ya Pak, Heeh. sing goyang tipis-tipis mangke bebareng. Ibaratnya iki pemanasan. Nggih. Wasmi Ngadeg nyiri nduk. Kalau lek nembangi sok madeg niwa, madeg Oh, mangan. madeg. Yang tadi bokongmu ki ben disawan. Nggih, nggih, sik Lek ngono ki pandangannya kan depan melulu. Nek gede tiang lanang ki senengane lek ngerti bokong iki moba iki mau tipis-tipis ngono. Nggih. Ini rasanya kita wong anyang-anyangan ngono. Aku anggere kowe ngobake bapak kudu nguyuh ae kok. Sing enteke bengkak ya iki. Ngadep rene. Nah, ini oke. Pintermu ngerti dadi bayar pira-pira pikirup. Ini iki meresapi menikmati saking penake. Ngerti penak iki? Oh, ngoten Pak. Ini ada mungkin bayar pira-pira ora iman, ikhlas. Poyanto pengen. Wes misuwur
goyang iki tak kon tipis-tipis ngono kuwi. Senengane iki nek goyang growal-growal kaya ngono kuwi. Napa nggih to, Pak? Mulai iki piye? Ya. Wong langit nuwun kopi Jawi sampun katur pundutan saking Raka Mas Heru Radi ingkang saking Tanggung Glutan Amboyo Langut Tulungagung. Nah, wis ditiwancine kaya ngapa bintang tamune dungkahke mak yuk kaya ngapa? Ah disuwun munggah panggung yuk dadekno Mas rampat yuk dados.